Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad bin Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi ma'rifatihi wa fadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi kisatu fasal wa takfinul mayyiti wajibun bil ittifaq. Lan utawi ngafani mayit wajibun iku wajib bil ittifaqi kelawan kemufakatane para imam madhab. Muqaddamun niku dipun dhisikaken. Dari khabar kedua ini dipun dhisikaken alat daini ing atase utang wal warathati lan para ahli waris. Wa aqallul kafni lan utawi paling titike kafan iku saubun siji apa pakaian ya ummu kang ngumumi apa nyakup ngono ya. Al-mayyita teng mayit, maksudnya ke seluruh tubuhnya mayit. Menyelubuh. Minim itu, minim saja. Ya lho wis kafan-kafan iku kuwi, Bapak. Wis butel ngono ae lah. Kafan-kafan iki lho. Apa kamu? Oh iya. Nemen ya Allah. Kayak ngono ku nganggo wong cosplay. Ya apa ndodol kafan ya. Fasilitasnya apa? Nek rego sakmene pira kok teman-teman ya Allah. Gendeng. Kayak payu lho, Pak. Lho ya. Ya Allah. Lek neng anu kan gak oleh dinyak. Nanti. Neng anu kae. Mboten asal dinyak. Sakmono ini. Tuku paket komplit ya. Ya sakmono. Kain. Apa? Sabun, minyak, Kembang-kembang. patokan. Wis wae wis ya. 600 ya. 100, 700. Langsung. Malah tinya. Gak iso. Ya sing bener. Ya wis kuwi lah online neh. Persiapan gak apa-apa. Iya. Mantene saiki tekone seminggu kas tuh. Bosok Mas Wal mustahab bulan utawi kang dipun anjuraken inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Malikin lan Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad. Maksudnya dipun anjuraken ing dalam kafan gitu. Apa ayu kafana yen to dipun kafani ar-rajulu sapa wong lanang. Mayit lanang maksudnya. Fi salatati athwabin ing dalem telu pira-pira kafan. Maksudnya telu kelawan telu klambi. Telu lembaran. Wa huwa lan utawi salah satu athwab niku lafaifu nggih menika pira-pira lempitan. Ya, 1 2 3 ngono. Wa qala Abu Hanifah ta wo iku dedike kok cek akeh. Waqala lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah. Ndak usah ditelok. Niku izarun apa Mas? Jare waridaun. Selendang apa iki ya? Wis terserah. Ya kok ngono lah. Ridak iki padha lah sini. Iya selendang sing kanggo iku kaya sorban ngono iku. Sorban. Wa komisun gamis lagi pakaian. Gamis nek ning kene pakaian ngono ae. Wal mustahabbu lan utawi kang dipun anjuraken nggih menika al bayadu putih fi kulliha ing dalem sekabehane athwab niku. Nah, ini gak wajib berarti ya? Gak wajib. Gak wajib putih. Batik ora apa-apa. Oke. Enak nah tenan lah yo. Gak wajib putih. Aku mayit Jawa. Wal mustahabbu lan utawi kang dipun anjuraken lil mar'ati kadhe mayit wedok. Iku khamsatu athwabin 5 pira-pira penganggo. Setunggal komisun gamis niku pakaian maksudnya wa mizarun lan jarik walifafatun lan pembalut. Lho, kok pembalut Mas? Pembungkus. Wa miknaatun lan tutupe sirah. Miknaah. Nek ning kene mukena ngarane. Mukena kan kae tapi gak padha. Miknaah. Tutup kepala. Wal khamisatu lan sing kelimone iku yusadu dipun taleni biha kelawan sing nomor 5 fakhidahu apa 2 pahanya. Indah Syafi'i miturut
Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Wa qala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah hadza utawi menika aturan wa limoni wal afdalu nggih menika sing langkung utami. Wa inik tusironan lamun den alam cekap apa ala salasati aswabin ing atase telu pira-pira penganggu. Nek dicukupno telu piye? Kok wa inik tosore iki enake apa? Goyah apa piye iki, Mas? Soale nek butuh jawab cukup telu, berarti wong wedok iki mau digawe telu tok. lamun cukup telu berarti jawabnya fayakunu. Heeh. Loh, kan ndak usah fa Mas ya. Lho lah ya. Wa inik tusira atau wane niku anu wal afdol juga ngono. Jadi utama juga itu lamun ngono ya iso. Lamun dicukupno kelawan telu. Sehingga fayakunu dadi al khimaru apa penutup kepala iku fauqal komisi ana ndek dhuwure gamis pakaian. Tahtal lifafati ing nisore penutup atau pembungkus. Nisore kain pembungkus niku fungsine beda-beda. Ana sing bungkus, ana sing jarik, ana sing ngoten niku peran-perane masing-masing pakaian niku. Wa qala Malik lan ngendika sapa Imam Malik laisa ora ana lil kafni iku kadhe kafan hadun apa batasan. Enggak jelas, batasannya enggak ada pastinya. Oleh apa ae pokoke kain wis ngono. 10 ra apa. Heeh, gak ono batasane lah. Wa innamal wajib lah, nek sing wajib enek angin pestine al wajib utawi sing wajib ing dalam kafan niku iku sitrul mayyitin nutupi mayit kuwi penting wis kuwi sing wajib titik. Wa takfinul mar'ati lan utawi ngafani wong wadon fil muasfari ing dalam pakaian sing diwehi usfur. Usfur niku warna merah. Kanggo ngabangno pakaian biasa. Wal muza'fari lan ing dalem penganggo sing dikei minyak za'faron. Wal hariri lan ing dalem penganggo sing terbuat dari sutra. Makruhun niku dipun makruhaken. Mergo sugih Mas ya. Kayak wong Cina ngono kae dipakai dasi, pakai sembarang. Sampai pertemuan mbek malaikat insyaallah mosok ya mek kain putih tok ngono. Misale lho nek pertimbangan ngono. Niku makruh miturut Indah Syafi'i, miturut Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Wa qala Abu Hanifah talangan ngendika sapa Imam Abu Hanifah la yukrahu, mboten dipun makruhaken apa takfinul mar'ah fil muasfari wal muza'fari wal hariri. Abu Hanifah mboten makruh. Wal mar'atu lan utawi wong wadon niku ingkang lamun ana lah iku kaduwe mar'ah apa malun harta fal kafanu moko utawi kafane iku fi maliha wonten ing dalem hartanya. Ya sesuai hartanya, nek duwe harta ya wis ya dari hartanya itu cukupnya pantasnya seperti apa. Indah Abi Hanifah miturut Imam Abi Hanifah wa Malikin dan Imam Malik wa Ahmad dan Imam Ahmad. Lah nek mboten gadah pripun wa ilam yakun lan lamun ora ana laha iku kadwi mar'ah mayit wedok malun apa harta faqala moko ngendika Malikun sapa Imam Malik huwa utawi niku kafane wong wadon niku ala zaujiha niku terserah bojone, terserah sing lanang. Tapi nek sing wedok sugih ya hartanya itu yang diambil, cukupe piye. Wa qala ngendika Muhammadun sapa Imam Muhammad niki kados nggih murid Imam Abu Hanifah. Wa utawi kafane tiyang wadon niku fi baitil mali dados tanggung jawabe baitul mal. Anu ya kas negara. Nek wong anu nek negara Islam ya. Kama kaya dene kasus lau aksara andai kata aksara seret azzauju maksudnya rezekine seret. Kire azzauju apa sapa sing lanang fa innahu moko sak temene kafnul mar'ah iku. Ngafani mar'ah niku fi baitul mali iku ana ing dalem tanggung jawabe baitul mal bil ittifaqi kelawan kemufakatane para imam madhab. Jadi baitul mal sing ngurusi. Ning kene kan akeh administrasine. Ono rukun kematian, ono apa kan tadi. Bocare Pak Mudin yo kena ono jalukane sapa. Nah, wa qala Ahmad lan ngendika sapa Imam Ahmad la yajibu ala zauji ora wajib ala zauji ngatasé wong lanang maksudnya suami kafnu zaujati apa ngafani bojone. Nek mati bihalin kelawan keadaan apapun. Jadi dalam kondisi apapun basuge baga wong lanang gak wajib ngafani wong bandani kafane wong wedok. Miturut Imam Ahmad.
Wa madzhabus Syafi'i lan utawi madzhabipun Imam Syafi'i inggih menika anna mahallal kafni sak temene posisi ning ngafani niku aslut tilkati adalah pokok harta tinggalan. Ana harta tinggalane apa ora? Fa ilam takun moko lamun ora ana apa harta apa tirka. Mboten ten khabare ning kitab. Lah nek tirkae gak ana piye? Fa alaman talzimu moko alaman wajib ing atase tiyang, moko iku tetep wajib ing atase tiyang talzimu kang wajib hutang man an nafaqatu apa nafaqah mingkori bin duka niku kerabat maneh niku wasaidin dan duka niku tuane. Lho sing wajib nek gak duwe tirkah piye? Ya sing wajib nafkahi wong wedok iku sapa? Ngoten. Nek trae sik ana bojone ya bojone berarti. Nek dulure trae sing dadi saudaranya yang jadi walinya yang wajib menafkahi dia ya itu berarti kerabatnya itu. Kalau dia seorang budak ya tuannya berarti. Wa kadalan niku kaya dene iki maksude sing kena kewajiban nafkah nang wong wadon niku sapa ngoten. Sapane? Az-zauju utawi zauj. Zauj ya gitu fil as-sahih dalam qaul ingkang langkung sahih dalam mazhabnya Imam sapa Imam Mas? Ahmad. Lu, Imam Syafi'i Mas. Iya deh. Imam Syafi'i. Wa shawabulan utawi ingkang leres inda muhaqqiqi ashabi miturut ahli tahqiq saking murid-muridipun Imam Syafi'i inggih menika annahu sak temene kafan niku kafane zaujah sing mati niku iku ala zauji wajib ing atase suaminya bikul halim dalam keadaan apapun basuke bagere niku zaud wajib itu nanggung kafane niku wal muhrimu lan utawi wong kang ihram terus ninggal layu thayabu niku mboten perlu dipun paringi wewangian sapa muhrim walayal basulan boten parang walayal basulan boten utawa yulab basu nggih mboten napa-napa macane mboten dipenganggui mboten dipakai piye bahasa Kelambeni. ya ya tidak dikelambeni sapa muhrim niki al-makhita ing atau kelawan ya kelawan penganggo sing berjahit muga muhrim niku wau ihram wala yukhammaru lan boten dipun tutupi dipakai penutup rok suhu napa sirahe muhrim bil ittifaqi kelawan kemufakatane para mazhab tapi enten hikayah lintu saking Abu Hanifah wa hukiya lan dipun hikayahaken an Abi Hanifah saking Imam Abu Hanifah apa anna ihramahu sak temene ihrame muhrim terus mati niku pas waya ihram yabtulu dadi batal apa ihram bima apa ihrame bimautihi kelawan matine tiyang niku tapi begitu tiyang itu mati hukume wis gak muhrim maneh. Jadi mbah dikei wangen ditutupi berjahit ora masalah. Ngoten menurut satu hikayah saking Imam Abu Hanifah. Sehingga fayuf alu moko dipun perlakukan bihi terhadap atau fayuf alu moko dipun lakoni bihi kelawan niku muhrim ma apa barang yuf alu kang dilakoni apa ma bisa iril mauta terhadap orang mati yang lain. Jadi perlakuannya sama dengan mayit-mayit yang lain. Baik dia keadaan muhrim atau tidak. Urusan mayit saya dari pekoro. Sekarang Longsong dulu gedang. Faslun utawi ke satu pasal wallahu alam bisawab bisril Fatihah. ning kene ngeduk Uber iki apa enek anu? Apa sih? Bayar ya? Bukan ngono, Pak. Untuk Iya. bayar. Apa?